Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa generasi muda panarusing bangsa. Sugeng pitepangan kalian kula Anisa Mufiratul Khairiyah saking kelas 11 FKK Setunggal SMK Kesehatan Aditapa Madiun. Dateng mriki kula badhe ngandharaken ngenani nakaling para muda utawa kang asring disebut kenakalan remaja. Apa to sing diarani kenakalan remaja? Kenakalan remaja yaiku tumindak sing langgar norma, aturan utawa hukum ing masyarakat sing dilakoni ing usia remaja utawa transisi saka bocah nganti dewasa. Ana rong faktor penyebab kenakalan remaja, yaiku faktor internal lan faktor eksternal. Faktor internal yaiku faktor sing asale saka awake dhewe. Contohe, kendali diri ingkang lemah lan krisis identitas. Faktor eksternal yaiku minangka faktor sing asale saka njaba diri kita. Contone, pengaruh lingkungan sekitar, kurangnya perhatian lan kasih sayang saka wong tua. Piye to cara nyegah kenakalan remaja? Kenakalan remaja bisa dicegah nganggo siji. Butuhake pembekalan agama wiwit cilik. Keloro, dadi remaja iku kudu pinter milih pergaulan sing apik lan bener, supaya ora gampang kejiret tumindak sing nyimpang. Kejaba iku, wong tua dheweke kudu bisa menehi pituduh komunitas utawa asosiasi sing kudu dilakoni dening para remaja. Ketelu, pengawasan saka wong tua nanging ora mbatesi. Contone, minangka wong tua sampeyan kudu bisa ngidini anak nindakake apa wae ing watesan sing wajar. Kepapat, peran wong tua kanggo menehi katresnan lan perhatian. Kelima, kaya dadi wong tua penting banget supaya sampeyan bisa duwe peran sing nyenengake anak. Minangka anak duwe masalah, sampeyan bisa ngancani lan nuntun anak. Keenem, para remaja kudu duwe pengendalian diri supaya ora gampang dipengaruhi pengaruh sing ala saka kanca-kancane. Kita minangka generasi muda aja gampang tumindak sing nyimpang, amarga bisa ngrusak awake dhewe lan wong liya. Ayo kita gunakake masa remaja kita kanggo hal-hal sing bermanfaat, supaya migunani kanggo awake dhewe lan wong liya. Tuku ketan dateng peken Beringharjo, kula kinten cekap semanten sedaya lepat nyuwun ngapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.